budaya. Shallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tansah ngagungaken asmaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Ingkang sampun keparing daya pangaribawa. Tumandhut dumateng panjenengan sowan-sowan lan kula sekadang. Lan ugi sedaya putra aku wonten ing Menggoro Tembara. Puji sesanti kunjuk katur wasan tahmid alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
Sholawat bin salam ugi kunjuk katur dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi syafaatipun bebet dumateng kita sadaya. Winantu sagung kepawratan ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Katur dumateng para pepunden, para sesepuh. Kasepuhan pinanggung kunjuk mopo pangasta praja wonten ing Menggoro Tembara ingkang dahat Udarsana. Pinanggung kunjuk sangya para pamirsa budaya, para pandemen budaya, pametri budaya ingkang adiluhur, sesanti kumbuli pamuja mugia kadining sedya rahayu nirbaya nirwikara tansah mangke ing rahaja ing samubarang dalir saking kawiwitan purwa madya dumugi ing busana. Kula nuwun kepareng suwandalem sesarengan keluarga agung Anuraga Muda AMD Indonesia. Berdhapa dawuh keluarga agung putra agung wonten ing Menggoro Tembara keparengipun nderek ngregengaken babaring beksa. Ana mung ambil pilih samangki kula sak kadang saking Brad AMD Indonesia. Anggenipun ngaturaken babaring beksa. Kathah kekirangan kalepatanipun kirang jubuh kalian kaluhuran seni budaya Jawi. Sewu lepat nuwun bunging samudra pangaksara. Para pamirsa budaya, para pandemen budaya, kadang seniman seniwati ingkang sampun kepareng anggeningani. Nitik kawontenan wekdal ingkang sampun sawetawis dalu saking Pro Brikonco AMD Indonesia sampun siaga ing kati. Pramila kepareng amur wakani. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan, sugeng amir sani babaring beksa AMD Indonesia. Sesanti hayu lan rahayu Durga pendak kala sirna nirbaya nirwikara Sang Anuraga Muda minggah wonten sasana kumbuli pamuja ayu lan rahayu tumanduk para kawula tasih wonten ing wewengkon Menggoro Tembara. Mugu
dupa kang welut pratandha umule pamuja Mugi Rahayu kang ngabeksa Rahayu kang amiyarsa Amurwaka carita kinarya babaring besaning Sang Anugraha Muda Sang Hyai paring jimat ingkang awujud kolor sakti binangka kangge betenging raga mugi Sang Anugraha Muda anggen minggah wonten sasana yuta tansah paring widodara para candrik derek rakyat sesaji mugi widodara para pamirsa widodara sedaya keluarga Manggoro Tembaran Sang Anugraha Muda katon agung gadah pideksa ingkang angasta iket urung retmo panjang janget rawis nyo sakepel sisi iman surya panjang ring rang lan gunung Sang Anugraha Muda anggen ngabeksa samudra loyo pasuryan iku berdiri yang waridoyo angsangi sang payu hayang tosani tidak menang swasana tentra tinangku iku pertiwi mardika bumi ibu mami makarya kinarya sumbangsen tanpa ngasane sura ayo amumbar ngaso masih ngembodo katon yo tanpa remo
Sroma Wahyu Sang Yasindra Kura Rupa Mangses Kadi Angin Bangsa Palke Prabau Silo-silo Kaplosau Satya lumayu mangungsi Kang Joko Potorupo Prabdaya Guru Panjak Sigrak Tancalan Prabdaya Bala Para Sura Siaga ayo rawi-rawi rantas malam-malam kupo budaca ayo
ayo para kanca budaya Buddha Syoga wong kang sang prawara kuswa maguruku kumewang gegeteri suara tetepku muruh suara pranciteng turangga pendeperi wong piara mangungkung rajena mangkating prang umbira sing sang Budaling Sang Wara Anuraga Buddha ingkang budal saking Kutha Ngadreja Balasura Syaga
Ojo turu sore kaki ono dewa nglanglang jagat nyanggeng pokor kencanane isine tunga tetulak sandang
kelawan pangan yo iku bagianipun wong meleh sabarna remo para kenya sampun paripurna anggen aniti busana keparing wonten sasana yuda bidaling sang para kenya lir kadya ombak ing samudra cok cok budal cok yo yo
Ah.